بسم الله. دي كانت تاني بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة حالا دردير وخلاص الله عليه وسلم قدس الله عليه وسلم وجهه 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 إخواني من الأنبياء المرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والتابعين التابعين والعلماء والمصنفين من جميع الملائكة المقربين خصوصا شيخ عبد القادر الجيلاني والأحمد رضي الله عنه الشيخ الحسن الشاذلي والأحمد الحمد لله لا حد رد ولا حد من سيد سويد العلوي الشافعي ولا حد رد ترى من سيد ولا حد رد الرسول من جد الحسين والحسين الله شاب سجائن الله على ذلك لا حد النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبه قال قال والتسليمة الأولى يا قال ندرو سبو الشيخ أبي سجا والتسليمة الأولى لن والتسليمة لن مجو سلام الأولى كان كابتن wa niyatul khuruji dan niat metu minas sholati sayang sholat di antaranya rukunnya sholat yaitu uluk salam sing kawitan lan niat metu songko sholat nah di di niatul khuruji itu ketika baca salam assalamualaikum ini kerentek nih antinya itu niat metu songko penggawian sholat iki apa jenenge biasane nek wong-wong ngawiti salat Allahu Akbar krentek nglakoni salat. Ya assalamualaikum ya krentek meneng atine apa metu sangka salat. Iki menurut saya aku sejak beliau milih iki termasuk bagian sangka rukune salat. Mergo ana filah nasarane apa sunat niatul khuruj minal minas sholah itu sun karena ini gue ada alasannya pada ambil
min arkani sholati iku salah saing bira-bira rukuni sholat at-taslimu utawi maca salam dikali kalau dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim tahrimuha utawi ngaram apa ya ngaramakan sholat maksudnya piye ngaramakan sholat at-takbiru iku takbir jadi wong nek wis sholat iku haram ngakoni perkara apa wae sing batalno sholat nah iku kapan iku yo nek maca takbir wa tahliluha utawi ngalalaken sholat maksudnya ngalalaken yo nguculi sholat at-taslimu iku maca salam dengan takbir berarti dia masuk pada pekerjaan sholat dengan itu dia sebab sudah takbir berarti haram melakukan apapun yang membatalkan sholat iku apa jenisnya dari tahrimuha dia sudah bisa lepas dari sholat ketika dia sudah sah wa tahliluha at-taslim nah dengan dasar wa tahliluha at-taslim iki salam itu termasuk bagian saka rukun salat wajib lan wajib iko utaslimati apa numi bakno maca salam al ula kang kawitan fi halil qu'udi dalam tingkah lungguh haliku nek lame kali tasdid mane tingkah nek lame tasdid mane apa seketika kon kontan summa aqalluhu monggo kari-kari utawi luwih sithik-sithik e salam iku assalamu alaikum pengucap assalamu alaikum dadi salam iku ya minimal sing diwaca assalamu alaikum ana ale nek ana ale ono piye ya fala jizu mengko orang nyukupi apa salamu alaikum apa salamu alaikum mimik gak ditanwin falajim mengko orang nyukupi apa salamu alaikum jadi kok sholat salamu alaikum salamu alaikum gak jadi apa nih yo ngelakoni rukun ucapan salam iku dan terus piye pak ya berani mana assalamu alaikum mari buat tanwin salamun alaikum diri mana ya tanwin salamun alaikum dewi maneh yo wala salami alaikum man ora cukup apa pengucap salami alaikum ora oleh wala salamullahi alaikum kan ora pengucap salamullahi alaikum nanti sampean bukan di assalamualaikum alai bebuang berganti lafal jalalah salamullah alaikum ora jadi walassalamu alaihim lan ora cukup apa pengucap assalamu alaihim jadi apa iku khitabe mau berganti domir gaib assalamu alaihim kata di nah berarti penek ngono ya balani mana assalamu alaikum mau gak jadi kala dawuh sapa An-Nawawi Imam Nawawi alasannya apa kok minimal baca salamku assalamu alaikum selain itu tidak cukup di annal ahaditsa karena satu menit berbro hadis qad shahhat iku teman-teman sahih apa hadis bi annahu kelan saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ilmu dikau sapa nabi assalamu alaikum eng assalamu alaikum walam yungkol lan ora di pindah anu saking nabi kate pindah piye kate riwetno anu saya nabi apa khilafu nulayani assalamu alaikum gak pernah ada riwayat yang menjelaskan bahwa nabi itu salat baca salamnya iku selain assalamu alaikum maka itu minimal terus sih falau qala mengkelaman ngucap sapa musolli syai'an ing suwi-suwi min zalika kang tetep saking mengkono salamu alaikum salami alaikum salamullahi alaikum
assalamu alaihim muta'ammidan halai wong kang jarak batalat maka batal sholatuhu apa sholatnya musalli tadi wong memuni salamu alaikum salami alaikum sengaja salamullah alaikum assalamu alaihim jarak ya sholatnya batal dan mau pak terus kan berani mana iku nek gak jarak illa qaulahu kejaba ucapane musalli salamun alaihim rupane pengucap salamun alaihim kecuali nek salamun alaihim ora batal mergo apa di anna qaulahu qauluhu salamun alaihim doaun iku donga la kalamun ora omongan dadi wong nek maca salam kok hanya salamu alaikum salami alaikum salamullah alaikum ya to assalamu alaihim iku dianggap dek salam tapi omongan bare wong paham ya dewe nek apa mau salamun alaihim ya nek salamun alaihim nganggo domir iku dianggap apa ndu gak nobong paham ya. Salamun alaikum dianggap dengan uang. Oka omongan. Ini salamualaikum kang kitab. Itu. Nah orang alaikum. Ini dianggap ini ngomongin uang. Senajan yang kono gak ada uang. Oh, paham ya? Senajan yang kono gak ada uang. Jadi salat dewean. Wahal ya juzu. Lan apa toh. Lan ono toh wenang. Salamun alaikum ditanwin. Sampeyan tanwin. Salamun alaikum. Sing mau salamu alaikum gak ono tanwine. Lah sing iki. Wa hal yajuzun lan ono ta wenang apa? Salamun alaikum. Mengucap salamun alaikum bitanwin lan tanwin fihi ikut tetap ing dalem. Fihi ikut tetap ing dalem pengucap salamun alaikum. Wajhan te wajah loro. Al asahu taikol kang luwes sahih indar rafi'i dalam imam rafi'i al jawazu iku wenang mergo apa kiasan kerana kapadakno alat tasyahud ing atase maca tasyahud li anna tanwina kerana sak temene tanwin yakum iku ngenggon-nggoni apa tanwin maqamal alifi wal lam ing dalam panggonane alif lan lam waqalan dzikr sapa annabi wa manabi al asakhu udegang luwe sokeh al mansusu kang di nas la yujziu ya iku ora nyukupi apa pengucap salamun alaikum mega li adami wurudihi krana ora anane tumekane salamun alaikum guna dalam kene salat kalau lam yunawin mengkalamun orang nan mini sopo wong ing salamun mau lam yujzi mengko ora nyukupi opo salamu alaikum sing lam yunawin mau bittifaki syekhaini kelawan mubakate syekh loro Imam Rafi'i dan Imam Nawawi adi ngono jong umpama wong mau sholat maca salame iku uga assalamu alaikum tapi diganti salamu alaikum salami alaikum salamullah alaikum ya iki nek jarak iki piye batal sholat dan assalamu alaihim piye nek bacane iku assalamu alaihim ora ora batal. Nah, iki pertanyaane, nek macane iku ora ana al. Tapi mimme ditanwin dadi salamun alaikum. Piye ngene iku? Muga salat tanwin iku ganti saka al. Iki ana dua wajah perbedaan antara Imam
Rafi'i lan Imam Nawawi. Menurut Imam Rafi'i, kalau sing asal ya iku ya kenek saman salam kok. Salamun alaikum ya kenek. Mergo apa? Dipadakno mbarek maca salam ning gone apa? Tasyahud. Saya kan at-tahiyatu lillahi salamun alaika ayyuhan nabiyyu. Akal lu tasyahud gak ngono toh? Ya toh? Minimal tasyahud yang ngono. At-tahiyatu lillahi salamun alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Salamun alaina wa alaihi salihin ya toh? Gak ngono ale tapi mimpi ditanbin. Nah, ini cari Imam Rafi'i. Podoh mik masalah iku. Ya oleh iki. Ngono. Cukup. Cara Imam Rafi'i. Di samping iku, tanwin sing ngene salamun iku minangkane apa ganti sangka al ngono ya yo menurut jalma Imam Rafi'i. Nah menurut Imam Nawawi ya kalau sing kuat ya ora cukup salamun alaikum sanajan ditan tanben alasannya apa ora ono ya hadis sing nerangno kanjeng Nabi maca salam iku nganggo salamun meme ditanben tanpa al paham ya niku alasane Imam Nawawi ngono li adami wuru dihiluna. Nah sini gak ditanben piye salamu alaikum sepakat dua ulama itu. Baik Imam Rafi'i maupun Imam Nawawi mengatakan tidak cukup baca salamu alaikum. Ini kadang-kadang apa jenis orang surat itu kayak imam itu ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak-banyak mana ya. Kadang-kadang saking samar itu macam Hamzah. Eh? Kayak gak ada alih. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh? Kayak assalam. Kayak mana ya. Assalam. Mesangking banjen gak diwaca temenan Hamzah ya apa mergo samare le maca. Hah? Apa dikak ana ale ya. Iku gak ditanwin ora sah menurut Imam Rafi'i dan juga menurut Imam Nawawi. Paham no ya. Ya. Berarti nek salat aja angger salam. Salam. Kadang aku baik-baik aku gak nak tapi saya ditajit salam. It's okay, eh? Salam. Gak jadi ya. Terus saya bi. Nanti kalau tanamin bi, ya mau gak jadi. Nah saya ini masalah niat keluar dari sholat. Wal tajibulan anata wajib niatul khuruj apa niat metu minas sholat dan sholat fihi ikut dalam jawab istifham wajani tiga jalur fi jawab istifham wajani ahad dumat salah si jenis wajan iku tajibu wajib apa niatul khuruj bahwa utawi tajibul khuruj ikhtiarus syekhi iku pemilih Syekh Abi Suja pengarang takrib paham ya maka ningkene Syekh Abi Suja langsung terangno wa taslimatu al-ula wa niyatul khuruji minas sholat. Ini beliau langsung menentukan bahwa niat keluar dari sholat itu bagian daripada rukun sholat. Dengan sama dengan Fathul Mu'in terang no. Termasuk apa? Sunat niat khuruj minas sholat. Ya. Terus ini wahal tajibu ni tu nukulah. Fi wajannya hadua ahaduma tajibu. Bawa ikhtiarus syekh. Alasannya apa? Kok dianggap wajib niat untuk sampai sholat ketika baca salam. Li anna salama karena alami salam zikrun iku zikir wajibun kang wajib. Fi ahadi tarafai sholati indalim salah si jini pucuk lorin sholat. Rupanya apa? Ya penutupannya sholat iku akan terofai sholat maksudnya fatajibu engkau wajib fi dalam
ahdi tarafai sholah an-niyat apa niat mergo iki ning gurinan niate apa ya niat metu bukan niat dukhul fi sholah takbiratul ihrami sepadane takbirul ihram kalau takbiratul ihram iku salah satu sisi sholat ya iku apa permulaan iso sholat nah nek maca takbiratul ihram dene wajib niat ya barang nah saiki ngono nalika dene metu sama sholat ya wajib niat metu sangka sholat iki alasannya sing ngarani wah wajib nah sing ngarani gak wajib engko oleh anna salama lan krono sak temene salam lafzun ya lafzu adamiyin iku lafale bangsa anak adam yunakidu kang pertentangan untuk kang nentang apa lafzu adamiyin as-salata ing salat fi wat'ihi ing dalem kasalae salam fala buddham korakana ora fihi in dalam lafzu adami min niyatin apa niat tumayizuhu kang beda apa niat hu ing lafzi adami hati ngono jong hati singarani niatul khuruj minas sholah iku wajib termasuk rukune sholat engko sudut pandangane sangka apa jong sangka masalah salam itu merupakan suatu yang dilakukan dalam apa pada salah satu sisi sholat engko sholat iku ana permulaan ya ana akhirah engko sholat iku muftatahatun bit takbir wa muftatamatun bit taslim. Sisi yang pertama yaitu maca takbir yaitu tahrimuha. Sisi kedua yaitu tahliluha. Ya, keluar dari sholat itu baca salam. Sekarang karena ketika dia mulai sholat harus niat. Ketika dia keluar juga harus niat. Ini ngono yo. Iki padane sing ngarani apa? Salam termasuk rukun sholat. Di samping itu, salam itu kan maca assalamualaikum. Itu kan apa jenenge dibuat oleh manusia. Assalamualaikum bahasa itu untuk manusia. Pembicaraan manusia. Ya ora. Sama nek tuwane piye? Assalamualaikum. Ya to ora. Lho iki mbok ucapno nek ana salat lak kudu sampean omong-omongan to iku jenenge. Kan enggak menyesalkan. Karena kan enggak sabening Allah. Ya ora. Allah Akbar karo kan sama takbir mengagungkan Allah. Kami assalamualaikum. Lha iki lak omongane menungso to iku. Nah mbok umak mbok ucapno nek ana salat, apa gak batal salat? Ya ngono lho. Ane kudu ana sing bedakno iku sampean omongan mbek wong apa omongan perlu metu sangka salat. Lha mari kudu ana sing bedakno. Sing bedakno apa? Niat. Ane kudu niat metu sangka salat. Iki sudut pandange nang kono jeng. Dadi nek sampean iku muni assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Iku niate metu sangka salat, berarti ora omong bare wow. Ngono lho. Kok dengan salam berarti dia wis gak salat. Ya. Ah, ku omongan mbek wong ta iku, meneh kudu apa? Nah, iki wong kok ngono. Assalamualaikum. Iki niate urut salam ning gone wong sik ning ping. Pinggir gak lakane rukune salat. Batal. Meneh ning gone jamaah kala ana. Imam nek salam, iku salam cek pertama, cek kedua, iku ambek niat salam makmume. Ya to lah. Pertama, assalamualaikum. Kedua, assalamualaikum ambek diniati jawab. Lha ana to ngene jamaah iku. Kanggone makmum sing ning gurine imam assalamualaikum pertama. Iki yang ngono. Pertama iki ambek apa? Niat jawab salam imam, ambil uluk salam yang gane wong makmum suci setang salam yang kedua ambil niati apa? Jawab
sah sing disekene ambek uluk salam pisan begitu uluk salam ambek jawabi dadi siji ya ikalah sunat niku tapi ojo niati apa iku uluk salam ngene iku tak tapi niatane apa niati ndungakno ngono maksude iku ya nek niate iku uluk salam ya berarti niati apa niat ndungakno terus ini ya tidak pertentangan toh eh muni assalamualaikum bari pegawean salat itu pertentangan assalamualaikum ku penggawean ucapan menungso gitu nek diucapno ning gone apa salat iku mestine apa badalna so nah kok dikongkon ngomong ngono nah ya aneh kok dikon ngomong ngono aneh kudu ana ni saiki ngene sing cara sing aran gak termasuk rukun piye nah iki yo pasohuma ngono ya utawa luwes sohae wajhani iku anna sak temene niyatul khuruj minas sholah la tajib iku ora wajib apa niyatul khuruj minas sholah kiasan krono kapadakno ala sairil ibadati ing atase sakarene pira-pira ibadah walaisal orano assalamu apa salam orane iku katakbiratul ihrami kaya takbiratul ihram mergo apa di anna takbira krono sak temene takbir Allahu akbar fi'lun iku agawe taliku kang patut bi kelawan fi'lun an-niyat apa niat wassalamu nemen kena mbok waca assalamu kena wassalamu kena senajan atof ning gone at-takbira jong paham ya wassalamu lan sak temene salam tar wassalamu lan salam tar pun iku ninggalaken walau apa jadi ngono sampean maca takbir Allahu Akbar iku tujuannya apa nglakoni salat dan sampean assalamualaikum apa metu sangka salat ninggalno bare nglakoni kok mbok padakno ya ora iso to nanti pantes nek dekne maca takbir Allahu Akbar iku ana niat paham ya sampean ninggalno masih ora niat to tetep ya wis dadi sampean nek takoni ya wong sing apa jenenge ninggalno larangan ora niat yo ngerti gak lakone wis ninggalno to ya ora masih gak niat gak wis ninggalno nggih mboten sama saya gak maksiat, gak nakal itu saja bora. Saiki, wong ngaji ngene kok, eh? Nah, saiki sampean gak ninggal apa? Gak nakal kemaksiatan, tapi jenenge iku sampean tarkul manhiyah. Tarkul manhiyah itu kan wajib. Iya bora. Nah, saiki masih gak punya niat sampean ninggal ta mboten? Nah, gak butuh niat ya wis tarku. Ngono lho. Ah, iki sing apa jenenge alasane ngarani maca salam itu ora usah katik niat khuruj minas sholat. Ane cuma ngene yo. Ana sing ngene yo. Mas yo wong mau apa jenenge gak niat iku wis ninggalno ape yo ni niat yo oleh ganjaran jare ngono. Yo niat ninggal. Ah. Ah ngene iku. Wallahu a'lam. Kala ngendika sapa Syekh Bisuja. Wa sunanuha qabla dukhuli fiha syai'ani. Wa sunan ate pira-pira kesunatane salat qabla dukhuli ing dalem sering manjing fiha ing dalem salat syai'an kurung suci-suci al adzanu rupane adzan wal iqamatu nan qomat al adzanu utawi adzan fil lugati ing dalem cara bahasa al i'lamu iku awe weruh adzan artine secara bahasa iku apa pemberitahuan i'lam ya pemberitaan apa? Pemberitaan tentang sholat far. Oga tentang maksudnya sholat tak doh. Mergo masih awang ikus
oga neng awal waktu sampean sholat itu tetap disunat no adzan. Paham ya? Nemu enak ngono. Senajan dhewean. Iya ana ya. Senajan dhewean. Oke jamaah. Senajan oke ning awal wektu. Tapi yang ngono cok, nek kan aku yo ojo aku speaker to wae. Oh ya. Oh nek kan aku yo ojo speaker mong sampean niku jamaahe jam 1 ya. Lagi jamaah. Oh iso ya gak usah speaker. Engko pas iku lho. Dan mana ini asar tak? Wah, ajaannya yang ngono ajaannya ya. Siapa yang apa jenis? Adan ya, orang sing kerungu nih. Kak betul kabeh kerungu, orang sing kerungu nih, orang sing pecah. Mau sampean Dewi Anne yang ngono, ya. Pak, orang ini sawah Dewi Anne pak, adan pas dengan ini sawah pas mari tandur pak. Dewean ngene gubuk salat. Anan Pak, ya azan. Nah, ngapa Pak? Lah ya malaikat ya krungu no. Ajin ya krungu no. Ya to lah. Masyaallah tetap azan. Ya banter Pak, ya banter. Ngono jin-jin sing kerung nak lubung ae. Wa fi syar'i lan ing dalam cara syara sing dimaksud adzan ku apa? Dzikrun ay huwa dzikrun. Dzikrun ay huwa dzikrun utawi adzan dzikrun ku dzikir maksudun kang dikhususno. Dzikir tertentu syuri'a kang di tindakan apa zikrun maksus lil i'lami krono awe waruh bisolatin lan sholat mafrudotin kang difardho ake. Secara syara adzan adalah zikir-zikir tertentu yang dilakukan untuk memberi pemberitahuan tentang sholat fardhu. Wal adzanu utai adzan wal iqamatun kamat masyru'an iku disyariatno karune bil kitabi kelawan dasar kitab Quran was sunnati lan sunnah kanjeng Nabi wa ijma'il ummati lan mupakate ummati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Allah taala wa idza nataitum ila sholati wa idza nataitum nangane undang-undang sira kabeh ila sholati maring sholat. Wa qala ngendika sapa Allah subhanahu wa taala idza nudiya. Wa qala ngendika sapa Allah subhanahu wa taala Allah idza nudiya endrene diundang lis sholati apa maring sholat wal akhbaru tibro hadis fi dzalika dal mengkono-kono tentang azan kathiratun iku akeh minha iku sang saking kathira minha sang akhbar fi dzalik ono ya tenan hadis malikin utai hadis Imam Malik ibnil Khuwairitsi hadis ojo Imam Malik ya. Hadis Malikin utai hadis Malik ibnil Khuwairitsi. Radhiyallahu an qala ngendika sapa Malik bin Al Khuwairits. Oke. Imam Malik lo ya paham ya. Malik kan Malik. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadratis salatu fal yu'adzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbaru idza hadarat indalam kana wis teko as-salatu apa mangsane salat fal yu'adzin mangko becik adzana lakum maring sira kabeh ahadukum sebuah salah siji sira kabeh nek ngono wal ya ummakum lan becik ngimami kum ing sira kabeh sapa akbarukum luweh tuwane sira kabeh di sini saya menulis itu tumbuh roh cerita yang hadis sahabat asyikhan sahabat syailuru Imam Bukhari Muslim wafiri wa'atin antar cerita wayat
fa'adzina summa aqima. Ngono ya. Fa'adzina mengko adzana sira lur summa aqima mengko kari-kari komando sira lur. Wa ummati adzana iqamah sunnatun iku sunnat ala sahih cara qaul sahih. Wakilan den dawakan apa fardu kifayah den fardu kifayah. Ana sing arani adzan qomat iku hukume sunnat menurut qaul sahih. Ana sing arani fardu kifayah. Ya. Ana sing apa? Adzan yo cukup gugur kabeh. Wakil lan tindakan apa huma utawi adzan lan qomat sunnatun kusunat fi ghairil jumati endelmiane salat Jumat wa fardhu kifayatan lan fardhu kifayah fiha ing dalam Jumat. Ana sing pendapat ngono cok. Adzan ambe iqamah kanggo liyane salat Jumat iku fardhu kifayah. Ngono ya. Apa sunnah. Tapi kanggo Jumatan fardhu kifayah. Pun saya ingin ini wa qadhiyatu kalami syaikhaini utawi pahamane dawe syekh Abi Suja wa qadhiyatu kalami syaikhi utawi pahamane dawe syekh Abi Suja to maning ngene jo nek bayi anik imani qadhiya iku perkara kang disupre jadi supre mesti piye ya pemahamane iku pemahaman Al-Qadiyyatu kalami Syekh utawi perkara disupreh dawe Syekh Abi Suja iku annahuma sak temene adzan iqamah laisa iku ora ono apa adzan iqamah bisunnatin iku sunnat fi ghairi sholati indramani sholat al-maktubati kang diwajibno bahwa te perkara kang hak iku kadhalika kaya mengkono annahuma laisa bisunnatin fi ghairi sholah al-maktubah. Bahwa dia berkara kan hak il amru al hak pada yang ngono ngono yang bahwa kata hari kita ya memang demikian kau yang mengkono annahuma laisa bisunatin fi ghairis sholah al maktuba fala yusra'ani wala ora ditindak nopo karone adzan dan iqamah fil manzurati ing dalam sholat kang dinadari wal janazah dan sholat janazah wala sunani lan ora pira-pira salat sunnah wa in syariat senajan di syariat nafiha in dalam sunan al jamaah itu apa jamaah contohnya salat sunnah yang di sulat no jamaah kal idi kaya salat riyo wal kusuf lan salat kriyono wal istisqa lan sunat lan salat nyuwun siraman wa tarawih lan salat tarawih. Mergo apa? Kok gak disyariatno liwur iya, liadami wurudihi makrono ora anane tumekane adzan lan qomat fi dzalika ing dalam mengkono as-sunan wa in syariat fi al-jum al-jamaah jamaah. Jadi ngono jong. Jadi apa jenenge dawe musonep saya habis ujak iki syarah iki Syekh sapa Syekh Abi Bakar ya bin Muhammad Al Husaini Al-Hisni iku nek apa nyebut nah apa jenenge madhab iki apa Asyekh ya ini Asyekh karena siapa ya? Syekh Abi Suja paham ya? Kayak ini waqadiyyatu kalami Syekh berarti ini pemahaman yang kita ambil dari dawe Syekh Abi Suja rupanya apa? Wasunanuha qoblat duhuli fiha syai'ani ini bisa diambil kesimpulan bahwasanya adzan dan iqamah ya itu tidak disunatkan untuk salat sunat walaupun salat itu disunatkan berjamaah. Oh ngono ya. Nyampe ngono ya. Bahwa kadzalik namun
mancing ngono. Paham enggak? Jadi walhasil masih enggak dijelas no, ya. Secara teks memang begitu. Kene ngene ana qabla dukhuli fiha. Qabla dukhuli fiha iki apa? Fiha dalam salat sing dibahas ning kene. Pertama apa? Salat maktub. Ngono ya. Pun. Pak, nanti sholatnya wajib, Pak. Sholat engkau nazar, Pak. Kan wajib. Tetap gak usah azan koma. Paham ya? Sholat sunat yang disunatkan berjamaah, ya tetap orang usah azan koma. Mergo apa? Orang ono. Hati yang ngerangno sholat id azan sik koma sik gak ono. Ya, sholat gerhana kok ono azan koma sik gak ono. Gak ono. Ono maksudnya itu. Terawih yang ngono gak ana. Nah terus piye, Pak? Ikon yang ngene kitab ya terangno cukup engko apa? As-shalata jami'ah utawa as-shalatu jami'ah. Kene as-shalata kene as-shalatu jong. Nah. Terus ini. Summa as-shalatu. Ngono ya. Mongko kalawi utawi salat al-maktubatu kang diwajibaken ing kanat iku lamun ana apa salat maktubah. Iya. Maktubatan fi jama'atin. Ngono ya. Maktubatan iku diwajibna fi jama'ati rijalin ing dalam jama'ahe pira-pira wong lanang. Fala khilafah mengkora ana perbedaan kemujud fistihbabil adhani ing dalem kesunatane adhan laha maring maktubah fi jamaati rijalin. Maksudnya ini, untuk sholat maktubah ketika dilaksanakan dengan berjamaah dan jamaahnya itu orang laki-laki. Paham ya? Ogak we jamaah jamaah wong, maka enggak ada perbedaan pendapat tentang disunatkan azan untuk sholat maktubah berjamaah anggotanya lagi. Kalau sendirian bagaimana? Wa ammal munfaridu dan ana pun utawi wong kang sholat ijenan fis sahra yang dalam ora-ora wakadalan iku kaya mengkono al munfarid wakadalan mengkono fis sahra wakadalan kaya mengkono apa? Fi sahra fil baladi ing dalam negara fayu adzanu aidan ngono ya alal madhab fayu adzinu mengko adzan sapa munfarid fi sahra pakada fil balad aidan kan maneh kaya jamaah alal madhabi cara madhab Imam Syafi'i di annahu alaihi salatu wassalam di annahu Qur'an Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam qala iku ngendika sapa Nabi nanti kali Abi Sa'idin maring Abi Sa'id Al-Khudriji radhiyallahu an muka berdiri siapa Allah anu sayang Abi Sa'id dan Nabi ngene inni araka tuhibbul badiyah wal ghanam fa idza kunta fi badiyatika aw ghanamika fa adzanta nah ya lis salati farfa sautaka bindida fa inna la yasma'u mata sautil muadzin jinnun wala insun wala syai'un illa syaida lahu yaumal qiyamah rawahul bukhari inni satamne ingsun araka iki dawuhe nabi iki araka ku ningali sapa ingsun ka ing sira sak Abi Sa'id tuhibbu ing demen sapa sira al badiyata ing ora-ora wal gunama lan wadus aku ki tak delok sampean iki koyoke kok seneng temen dengan ora-ora angon wedhus ya ning ora-ora ambek wedhus berarti apa angon wae wedhus fa idza kunta mangko dalem anak ing dalem nalikane ana sira ana iku fi badiyatika ing dalem ora-ora sira au nami kata wedhus sira nah tebi ya dhewean kada batur ya anane wedhus tok iku
Ya fa adzan tanuli adzan sapa sira li salati mana salat ya farfa mongko. Jadi jawab ida uga fa adzan ta tapi apa? Irfa ya. Farfa mongko banterno sira sautaka ing sira sira bin nida iklawan undang-undang rupane adzan. Fa innahu muwasatun kelakuan la yasma'u iku ora krungu mada sautil muadzini ing banter suarane wong kang adzan jinun sapa jin wala insunan ora menungso wala syai'unan ora suci wici sakliyane jin menungso bahwa sing krungu illa syaitan kecoba nyekseni sapa jin insunan syai' lahum maring muadzin yaumal kiamati ing dalam dina kiamat rawi yang hadis sapa al bukhari Imam Bukhari. Jadi ngono jong, nek pomo salat dhewe, an salat matuban ngene ora-ora. Termasuk ya umpama ngene oh omah al-balad, paham ya? Fil ba, fil balad. Iki piye? Ya tetep azan cara madhab sing kuat madhab Imam Syafi'i. Ya. Al-madhab iku berarti ku cara songkot Imam Syafi'i jong, al-madhab. Tetep disunatno azan. Dasare yaiku Dawa yang Nabi Muhammad SAW mengenai siapa? Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an inni araka tuhibbul badiyah wal ghanam fa idza kunta fi badiyatik aw ghanamik fa adzanta li shalah farfa saw takabin nida. Dikon banter berarti tak yakon dikon adzan toh. Tak delak delok sampean kok seneng temen ning gone ora-ora. Ora kan pedes wae. Ya. Bantaran apa? Adus. Biasa sampean kok umpomo. Pas nih gonya roro, terus sampean ambil medusi sampean. Terus sampean kok adzan, pe solat. Adzan apa? Solat. Jadi simpan teradzanmu. Raja, simpan, simpan teradzan. Oh, banter. Kau apa? Sopo wae sing krungu suaran banternya bang sing adzan. Cek, jin cek, menungso cek apa? Lia-liane, saya pun juga paham ya. Lia-liane iku sebab itu nyakseni wong sing adzan iku mau. Coba ngerti kiamat jadi sak saksi yang ikut adzan di sik ngene ndo dunya. Lho ning kene berdasarkan iki berarti apa? Yo tetep disunatno adzan. Nah, nek gak lah ya. Yo aja adzan nak ngono to ya. Udah aja banter-banter. Nek meneh aja banter wae iku yo isik dudono iku yo tetep adzan tapi gak oleh banter, dari malah bukan banter lah, paham ya? Wal qadim te kol qadim Ali Syafi'i, cara kol qadim la adzana, iya, la yu'adzinu ora adzin sapa munfarid lintifa'il i'lami krono ora anane apa perlu? Yo cara kol qadim, isra usah adzan, wong gak apa, wong gak umum no wong sapa sing diadzan ngono cara iki ya tapi wayang bagi ayu adzina wa yuqima qaiman oh saiki carane adzan ya tata kramane adzan wayang bagi lan sayuk jo apa ayu adzina itu adzan sapa muadzin wa yuqima qomat sapa mukim qaiman hale wong kang ngadeg musbil kibati hale madhep kiblat sama ne adzan ne qomat sunate madhep kiblat balik ngah ya. Pak nane kanggo salat sunat itu Pak, atau salat jamiah Pak. Belunggu gak apa-apa. Paham ya? Belunggu gak apa-apa. Pak kudu ngajak. Dadi imam assalamualaikum warahmatullahi imam ngajak terus sing apa? Bilal muni salat jamiah ya. Iku mek belunggu gak apa-apa. Terus ya. Falau tarakahumah mongko lan meninggalaken sapa muadzin lan mukim huma ing qiyam lan istiqbalul kiblah huma ing apa qaiman lan istiqbalul kiblah diambil masdare huma ing qiyam lan istiqbalul kiblah mal kudu iso nek kuwasa ngadeg yo iso dhek kiblat yo iso piye soham basah adzan ku adzane muadzin wae qomanan qomate mukim al asoi cara kaul kang lu beso soke lakin yukrohu tapi di mukrohno apa tar
tarkuhuma ma'al qudrah illa idza kana kecepuran kana ono sapa muadzin dan mungkin musafir engko kan lulungan ya fala ba'sa mengko ora apa-apa iku maujud bi adzan kan adzane musafir raqiban hale num numpak kang adzan wa adzanul muttaji paham ya zaman pak nane adzan iku pak wong haji ku ya padha ya ngadep kiblat ya paham ge adzan wong haji itu tetep ngadep kiblat muga apa adzan iku ibadah paham ya wong Islam itu duwe kiblat apa kiblate Ka'bah oh paham ya masya Allah tetep ngadep kiblat ora ngadep jamaah hadirin enggak tapi ngadep kiblat. Wa yang dimujah wa adhanul mutaji'i utawi adhani wongkang turun kalqa'idi iku mana ya kaya wongkang lunggu lunggu mau beja adhan beku turun ambil lunggu piye hukumnya sah taimat makro paham ya sah lakin yuk kroho itu jenenge sah makro aja sah tak jabe sah tapi makro jadi di terang sah tapi makro itu jenenge sah ma'al karo ayo kadang-kadang ya ono salat yo ono sing sah tapi haram ku yo ono hah masuk Pak salat sah kok haram iya tapi yang sampe salat ning tanah wong gak dikondo gak njaluk izin sik. Iya terang. Saat orang salatmu, sah. Nah, aman dengan itu tanah apa? Gak kondo itu piye? Enggak dasar. Ya haram. Itu nih apa? Sah tapi haram. Haram itu posisi apa? Oh, mau nembam ya? Dari sisi tempat pelaksanaan. Terus yang dijawab. Kalqa idi wa adzanul mutajjidi adzane wong kang turun-turun kalqa idi iku ngono jam iku kaya wong kang lungguh maksude adzan barek turun-turun iku padha barek adzane wong sing lungguh piye makro senajan sah ya ya makro senajan sah. Ini baik lho, ya sah tapi makro. Nah, ini gak mau ya. Nah, saya ini berdiri sana makro ya. Ya makro senajan, sah. Yang kono yang penting itu. Tapi, illa annau asyaddu karohatan. Illa annau kejawa sak temennya adzanul mutajjid, asyaddu keluwih banget. Apa nih karohatan makro-nya. Tapi adzan barek turun-turun keluwih nemen makro. Iku nek panjen wonge iso ngah. Dek, namanya gak bisa ngadek kok isane ngono ya gak apa-apa toh. Oh, menunggu, paham ya? Gak bisa nunggu kok, tapi turun-turun ngomong kondogo gak bisa, mau kondogo ngadek piye. Nong itu Arab sholat Dewi'an, nong dia lorok orang bisa ngadek adan balik, nunggu, ya gak apa-apa. Nah, si dia tadi siapa? Ya dia ini Dewi toh. Kayak ya ngomong kesunatannya Arab sholat dini mau karena apa jom? Di antara hikmah itu apa? Iklam. Paham ya? Di antara hikmah itu terusin. Jadi lebih nemen mak mengkruwe ini andane mbarek turun tuh turun. Iku bagi yang mampu. Mau nak ngono ah? Ya. Ma'al kudrah. Ya. Falau tarakahumah ma'al kudrah. Nah, saiki dikai ma'al kudrah cong. Soha adhanuhu. Ya. Baikamadu al-asoh lakin yukrohu. Nah, pertanyaan nih. Ini gak mampu biye.
paham ya? Gak mampu ngadeg terus dene adzan balik lung lungo. Yo gak makro, ngono, paham ya? Yo gak makro. Terusin di. Wa ayu adzina ala maudhi'in 'alin. Wala yaqta'u. Iya. Dikalamin wala ghairihi. Terus iya. Wala yaqta'u ora putus. Al adzan apa adzan dikalamin sebab omongan. Wala ghairihi lan ora liyane kalam. Terus siapa ini? Falau ya. Falau sallama alaihi insanun ya. Dan jenak pelbane, dia aku gak falau jong, dia aku kof wabulang. Dan benar falau, iya. Ki bingung wong kof wabulang ning kene. Iku falau. Falau sallama mongko lamun uluk salam. Falau sallama mongko lamun uluk salam alaihi ing atase muadzin. Wong sing adzan jong. Insanun sapa? Manusa. Au atasa au atasa utawa wahing sapa muadzin. Ngono ya. Au atasa utawa wahing sapa insan. Pasaman adzan ana wong uluk salam utawa wong iku wah wahing oga-oga sing adzan sing wahing iki au atasa utawa wahing sapa insan lam yujibhu mongko ora jawab sapa muadzin lan mukim hatta yafrugo sehingga rampung sapa muadzin nah fa in ajabahu mongko ora menjawab sapa muadzin hu ing insan. Ya biar apa mau sah, salam mulu ya. Watak autakal lama uto omongan sapa muadzin lima selahatin krono kemaslahatan lam yukroh mongko ora dimekruh no opo jawab. Wakan ono sapa muadzin tarikan iku mongkang ninggalakan lil mustahabi maring perkara kang sunat no. Ati ngono dong, wong azan sunate iku di setelah azan dene menengku aja omongan. Paham ya? Aja omongan. Di setelah zikir ku aja omongan senajan pas teren ning akhir zikir mau. Nah. Kae iki ngene pertanyaane. Azan dadak di apa? Di jah apa diuluki salammu? Allahu akbar. Assalamualaikum. Ya. Ya. Iku piye ngeniku? Mbok jawab ta ora? Iku saja jawab. Enteni sampai sampean bar azan. Ya. Senajan pas sampean mau leren ping tengah-tengahane azan. Paham ya? Yo enteni nek wis rampung. Oke berarti ayalah sholat, pas sholatnya sholat, assalamualaikum, terus sama muni pas ambekan leren, mandek, terus jawab gak, ya nanti kok isbar sempurna ada nih, itu maksudnya Farok itu, paham ya? Is rampung sempurna. Utawa anak wong, wahai, tidak mau muni alhamdulillah. Ya engkau siapa nih sama nih, wis rampung. Terusin di jauh. Fa'in ajabahu au takallama lima selatin lam yukrah wakana tarikan lil mustahab kosunatane itu ojo diselah-selahi ambil omongan uto zikir li iya singgak bodom singgak ono hubungannya barek ambil apa? So apa a? Azam kok ini jauh? Adzan kok sampean maca ayyalah sunnah ya
itu kan sunate kan sampean niku maca lon sik ayo Rasulullah terus langsung lagi banter ayo Rasulullah paham ya terus ayo falan yo lon sik ayo lagi maneh ayo falan lagi banter ngono ya ngiwo ngene ya itu jenenge tarji paham ya jarang wong lakoni adzan kaya mengko niku malah wong bingung lho iki piye maca ayo Rasulullah ping papat. Ini jenis tarjik sunat dulu ya. Sebelum baca dengan keras dibaca dulu dengan pelan. Ini tarjik sun. Nah saya ini apa jenisnya? Nah tarjik itu ya gak mutus. Paham ya? Banyak itu kesun. Nah saya ini kan ditinggal omongan barek wong li utawa omongan sing gak ono kemas lahatane kanggo wong liya. Paham ya? Mau kan disunat, no pak wong apa ana wong apa? Mahing sunat mendoakan ya pak. Nek wong iku maca alhamdulillah. Ngono. Terus diuli salam, kan wajib pak jawab salam pak. Ya ora ngene apa? Istighfar kok al masyghul la yusghal. Kok edah pekiak ngono ya. Wong disibukno, wong sibuk apa sibukno maneh? Ya gak usah to, aja. Ngono, paham ya? Al masyghul la yusghal. Wong sibuk aja mbok sibuk. Kaya ngene wong salat iku mau. Ya. Wong sampean salat krungu azan, masuk jawabe. Lompat. Ya ora. Nek sampean wis salam, jarake sak durung suwe ambek baratan mau jawab ono. Paham ya? Jarake sak durung suwe sampean jawab pi. Sik oleh kesunatan. Pun. Terus ini jam. Jadi umpama wong mau kok jawabi piye? Tapi utawa omongan ana kemas lahatan yo ora makruh. Ya, omongane gak ana kemas lahatan, yo gak makruh. Yo makruh. Omongan ini ana kemas lahatan ora makruh. Paham ya? Nek omongan tak balene kok mulut tipe jong. Omongan ana kemas lahatane ora makruh. Nek omongane muga ana kemas lahatane makruh. Paham ya? Ijene tarikan lil mustahab. Meninggalkan kesunatan. Naam, yo bener jare mengkono. Fa in ajabau au takallama li masraatin lam yukrah wa kana tarikan lil mustahab. Law ra'a lamun ningali sapa muadzin a'ma ing wong buta yukhafu kan dikuwatirno apa wuku'uhu. Apa kejegure a'ma fi bi'ri dalam sumur wa nahwina sebenarnya bi'r. Wajib indaru apa ngelingno akma. Begi maksudnya jong, yo bener. Nek wong mau kok jawabi ana wong apa? Ulo salam. Utawa wong mau omongan kemas lahatan iku ora makruh dianggep dekne ninggal kesunatan. Ora makruh tapi ninggalno kesunatan. Ndak paham ya? Dene ora makruh tapi dianggep ninggalno kesunatan. Berarti piye ora nglakoni kemakruhan cuma dene gak oleh kesunatan. Paham ya? Nah saiki ngene ku ya bener-bener wae. Umpama wong mau azan dadak roh ana wong uta arep bejegur su uta apa bejegur pecer uta pena nabrak nabrak tembok misale umpama kok gitu. Terus dia ini apa? Ngelengno, piye ngene iku? Eh? Yo gak mutus alane. Yo ora makruh, yo ora ninggal kesun. Bahkan lakoni iku wajiban jenenge. Engko apa wajib ngelengno. Iku jenenge anak kemas. Paham ya? Bahkan apa? Wajib
Engko apa nyenametno nyo nyawane wong. Nah, sejarah wae cukup pacaran. Repot. Tiba nyonyor sih. Nah, ya. Itu malah wajib ngilingno. Paham ya? Wes iku kesunatane apa adzan adabe adzan ya. Saiki termasuk mana kesunatane? Ayo tahapuran disunatno ayakun apa ento ono sapa al muadzinu kang adzan mutatahhiran kulung kang suci. Fa im fa in niku ya. Nun ya. Oke, mim ya. Fa in ya. Ini deh. Fa in be mim. Fa in adzana mengkalamun adzan sapa adzin wa aqam kumat sapa mungkin bahwa halatai wong iku muhdisun kang hadas au junubun utawa junub hadas gede kuriyan kang dimkrono apa adzanan iko iqamah dadi ngono jong sunate jare wong sing adzan dusun su suci sunate saiki kok wong mau dadakane hadas utawa junub kok adzan piye utawa qomat tapi apa wong oh junub kok kumat piye Pak? Enggak melok salat berarti. Ya ora berarti. Bar kumat langsung mire adus. Piye ngene kok yo? Mat makro. Wis tak pulang di sana ayaku napa entuk ana sapa muadzin. Sayyitane kok wong kang banter suarane. Wa hasana sauti lan wong kang bagus suarane. Jadi kesunatan ini maksudnya adhan itu suaranya itu yang golek yang suaranya bisa banter suaranya gak bisa banter karena adhan alah ya itu banter eh golek yang no, canom yang suaranya banter ngono ya nah saya ini yang enam gak gelam adhan yang adhan kong yang tuwek-tuwek ngono itu kok yang suaranya banter ya terus itu jauh sing suarane enak. Muga ada nang suarane gak enak ya garai wong dosa barang. Lah kok dosa piye sing krungu iku lho. Hah. Ada nang ndo suarane kok adzan jandung ngono. Lah dhewe gelem adzan dhewe. Wong adzan dilakno. Wong kadang wong iku adzan kok ancen gak ono sing gelem kadang kok ngono aneh. Kakak nang sekarang niku luwih utama adzan daripada imam lho. Saman dadi tukang adzan mbek ngimami ku utama ndi jong? Utama sing adzan. Angge to madha utama sing ngimami no. Yo gak. Tapi wong adzan niku wong malah ngerti iki panjeneng salat ora ya ta? Ki wae salat, eh. Terus ndi jong? Wa ayyu adzina. Iya. Lan yen to adzan sapa muadzin ala maudhi'in yang ada panggungan alin kang dhuwur adhan ini panggungan dhuwur ini saiki ya adhan ini ngisor tapi spekernya yang dhuwur wah ini masya Allah tetap ya adhan ini panggungan dhuwur mana ini Medina itu adhan itu sing adhan itu negaranya itu jom panggungannya ke dhuwur jom sak dure dedeknya wong ya yang adhan itu kok ini dhuwur itu apa jenenge suara iku iso di rumana tepat ado ya ora nek iku wis ana speaker ya jong iku tapi adane tetep ning gone kawen dhuwur ana mati nang ngono wis nabawi terus ya dijam nek mung kanggo ondo ngono ya wa ayu adzina ala maudhi'in 'alin wasyurita al adzan ya wa syaratul adzani utawi syarat adzan ayyakun ana sapa al muadzin sapa kan adzan musliman wong islam akilan tur duni akal zakaron tur lanang di
syarat adzan itu dianggap sah sebagai kesunatan, sing adzan kudu wong Islam berakal sehat terlah lanang. Jadi wong mukallaf sing lanang Islam akil ya. Tapi iki gak ora kudu balek, cung. Ya, urung balek ya wis cukup kanggo adzan. Ya, wis tandis tapi ya. Kok ya repot nek engko wong sing adzan kudu ngerti waktu. Kudu ngerti waktu. Anduran-anduran bocah wae. Bingung wong nambah. Nah, saiki ngene, walil adzan lan ana ta utawi adzan afdhalu kulli utama minal imamah ditimbang ngimami amla uta ora. Adzan kulli utama daripada imam ta ora. Fihi kudu dalam jawabul istifham. Khilafun de perbedaan pendapat. As-sahihu ta qaul sahih indar rafi'i, indal imam rafi'i wa nassalan nas alaihi se. As-sahih sapa Asy-Syafi'i wa Syafi'i. Iku annal imamata sak temne ngimami afdhalu kulli utama. Jadi dibanding imami bari azan iku menurut kalau yang disukai oleh Imam Rafi'i dan ini ya dinas Imam Syafi'i lebih utama ngimami cara ini kalau tidak khilaf nah wal asafu utekan lebih sukai indan nawawi mungkin Imam Nawawi iku kala ngendika sapa Imam Nawawi bahwa utawi kal asaf iku kalu aksadai ashabina dawe akakai ashabi to ma'asyar syafi'iyah annal adzana iku sak temne adzan khabare wal asah jom afdhal li utama wa nasallan nasofa asy-syafi'i sebab syafi'i ngono ya ala karahatil imamati ngono ya eh loncat iki eh annal adzan afdalu wa nasr syafi'i lho kok ngono piye gak jelas iki wal asad kang luwih sahih indan nawawi yo endelem ke Imam Nawawi kolang ngendika sapa Imam Nawawi bahwa utawi iku kula hadis ashabina iku annal adzan afdalu ya ngono ya. Benar ya? Terus siapa ya? Asy-Syafi'i terus? Anal imamata? Dulu apa duitnya harap? Ulah sing dhuwur jong. Sing indar rafi'i mau. Oh, iki no, iki. Wis tok kene aku maca iki mau. Padha ini. Tapi ini ya. Abi kala wa halil adzan lan ana ta utawi adzan afdhalu kulli utama minal imamati tinimbang ngimami amla utawa ora. Adzan iku mbek ngimami dibanding luwih utama adzan apa ora. Paham ya? Fihi ikut dalam jawabul istifham khilaf. Ya. Khilafun utai perbedaan pendapat. As-sahihu utai kang sahih. Indar rafi'i munggui imam rafi'i. Wanasso lan ngenas alaihi ingatase. As-sahih. As-syafi'i usopo imam syafi'i. Iku annal imamatah saat tahun yang imami. Iku afdol luwe utama. Ngono ya. Terus wal asahu utai kang wis sahih indan nawawi indan mungkin Imam Nawawi. Kolang terus Imam Nawawi, iki mutaridah, Cung, ya. Iki sing mutaridah.
Kolang dengan Nabi bahwa utawi al-Asah iku qaulu aktsari ashabina dawe akeh-akeh ashabina ma'asyar Syafi'iyah. Wal Asah mubtada khabare iku an adzana. Saat temen adzan iku afdhalul wih utama. Terus ya. Wa nasa asy-Syafi'iyyu ala qiraatil imamah. Ngono ya. Wana sholan ngenas sopo asy-Syafi'i Syafi'i ala qiraatil imamati ing atase makruhe ngimami. Iye iki ngene. Ngene jeng maksude. Eh. Oh, imami ya makruh iki. Nah, ngono amban bingung ya. Eh. Adi, apa jenenge? Sampean adzan bare komat. Iku lu ambek komat. Ambek apa? Ngimami iku luwih utama. Ngimami menurut sing di apa? Di sahihna oleh Imam Rafi'i dan iki ditetepna oleh Imam Syafi'i. Ana ta? Anal imama afdal. Terus menurut sing luwes sok hajar Imam Nawawi ya. Iki akake ashabu Syafi'i adzan luwe utama. Adzan luwe utama. Wana Syafi'i ala karhatil imamah. Iki sing bingung. Imam Syafi'i ngenas makruh imami imami. Wallah alam. Eh. Ki rekian. Senengi mami, Imam Syafi'i gak senengi mami. Ya, gak senengi. Dan itu lah seneng makmum daripada imam. Allah alam. Panas sesuai ala karahatil imam. Imami panas Syafi'i ala karhatil imamah itu artinya Imam Syafi'i tidak suka mengimami. Gak berarti ngimami ku makruh paham ya. Oh gak seneng mengimami. Aneh, ngerti nanggol. Wa'lam anna al-adhan muta'alliqun bi nadzril mu'adzin. Ngono ya.
Wa'lam lan brosiro annal adzana ihrami adzan iku muta'alliqun gumantung apa adzan binadoril muadzini kelawan binadoril muadzin kelawan apa pandangane wong kang adzan la yahtaju ora butuh fihi la yahtaju ora dibutuhaken fihi ing dalam adzan apa ila muraji'atil imami apa nari imam wa amal iqamatu dan mudawi iqamat fata'allaku mongko iku gumantung apa iqamah pilnil imam kan idine imam imam sing ngimami maksude wala alam oga kok imam kepala negara gak lho idine wong kang ngimami pasti ngene jong masalah adzan iku kaitane mbarek pandangane wong sing adzan dhewe nek cerdene iku wis mantep wis mancing adzan yo adzan no wae senajan imame gak ketok durung ana paham ya tapi nek ngomati iku kaitane mbarek imam sapa sing imam iku nek urung ketok ana sing imam yo ojo komat sing ngono paham ya senajan pujian wis suwi durung ketok imame yo ojo durung kemat-kemat SW kok, urung masih imami, kok berkemat lagi, sama si imami lagi golek. Nanti golek orang si imami sih, nanti ketemu lagi, kemat. Paham ya? Itu aturannya. Walau anam sih, kolak. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa dinal husna bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa dinal tarifatihim wa ma'afatihim Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairin khalqi kullihim lam yahtawin qattu ta'ta mutlaqan abada wa ma tazahaba أتى الزمان مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله منه الدواب فلا تحرق وما وقع ذبابة أبدا Bismillahirrahmanirrahim Maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalq kulli khalqika amanin ya tun sabata wa la Thank you.
isofafal takun aminan min syarrilil wasul rafin wa min mihani maula yasalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Al-haqqul haqqul ladzi la syurata bihi mustaqim ala alihi wa sahbihi haqqat tadri mudallal alim. Allahumma salli ala nuril anwar sirril asrar diriyatil ayyar miftah babil yasar. Sayyidina Muhammadin Muhammadul Mukhtar wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar adana amil labani. Allahumma fa'alna bima lamdana alimna ma yamlil alim. Allahumma ahdina wa alana awladana sulabana nasyurata mustaqim rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka ومن جعلنا بأهلنا أولادنا أولادنا لبنا تلبذنا من أهل العلم وأهل الرد ومن أهل الغنى من القناة من المهد دائما أبدا. اللهم يا الله اجعلنا يا ابن عبادك الصالحين وأهل الصالح والمحب ومن أهل من الخير رد جعلنا يا ابن الشر دار إن بعد الحمد لله فجر جدير ربنا عدل في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا رسول الله الحمد لله رب العالمين. بسم الله Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.